jane upama gelem sregep sinau bareng-bareng kuwi ya Mikulai kok Praguto Prabowo. Nggih. Yo anu ben ora krenggosan. Bola-bali kae ya tau Blora Mustika. Ning yo kok guys. Tartane ilang, ilang. Anu. Ora apa-apa, ora apa-apa kuwi wong jenenge wong iki ana kurang luwe Prabowo aku ki tak wae 9.5 ngono wae. Ora tau tak cacat wis pokoke gelem nyang wis matur nuwun aku. Prabowo metu njaba undang para prajurit kanthi asta Kuswala. Mundur sang Prabowo undang ing pratya kinam sawego yong ramyo swarane kang bende beri gubar kurnang kalawan pokor tambur menyang suling panden daludak sandir romi wakondo mawarno warno pindo dolo Asrika Wuryan Grek-grek Handemak Nengkang Kutok Rek Magala Kat Yomanite Pamekai Roh Risang Oh Sudarsono Jahat Kendali Ranga Manjing Om Jer Om Jer Om Om Jer Yo Yakso Tumahan Om Rurosru Manahut Prayitno sang narpat mojo sepisan perdandan peng pindo jogo projo peng telu budalan enjing bidal buruh saking jroning projo Kumingkang bala kosla prabusananira lir surya wedalira saking colonidi arsa madangi jagat tuk ngup waning sakuta ing ukir mar babak bang sumirat neng soroteng surya megolan gunung gunung sak margo-margo sung weling titen nono wong citra titen nono wong citra mangsa
kang ningale pakonane. Dendeng saenggo brojo kumuyung prabungga pusekan Purwadya Bandra. Wus wahono kreta kreta jati kumala. Titianata Mandura Prabu Baladewa ingkang sarwa kencana binebel mas. Pancataning kreta kedamel saking raja-rajaning kayu kayu cendono sari. Jaran papat padha gedene padha bantere padha bagase. Abdi kenek menyang Kusir sampun siyoga ing ati kanthi mekak kendali sanalika kuping jepiping buntut jalentar wulung jigrik merampung seru Dirgantara. Pandamuncak